mawayut sangak sentro kurarupa mangeses kadhe angin mangsepal kaprapal silo silo kaplesat sato lumayu mangungsi kagyat kagodo kang Joko Joko Bumi are Joko Blai Blis laknat podo jek-jekan oh kadanging pun kakang Yayi Prabu Gusti tak nilai cartan Yayi Prabu sopo Yayi Prabu Alwomo Suro Soko Negoro Puludahar sawise prayoga nggulira ngadep ana ngarsane pun kakang pun kakang pasang pambagya padha kanthi raharjo di marak ana ngabyantarane pun kakang Yayi Prabu Alwomo Suro Yayi. Oh, Latala. Oh, Latala Kakang Prabu ya. Saka pangestune Kakang Prabu praptaku ning negara kene. Ora ana alangan sawiji apa mung pangabekti wae dikunjuk. Ana ngarsamu Kakang. Oh, banget tak tumpun dadekake suka gumraning manapun Kakang. Dikeporo ngarso diprayogake nggonira ngadep ana ngarsanipun Kakang Yayi. Wis ora kurang prayoga Kakang. Semono uga kadangingpun Kakang Yayi Prabu Supiyadi Yayi Prabu Supirukma. Dikeporo ngarso padha kanthi Basuki Yayi Prabu Sukmirukma. Nggih. Awit sedaya pangestunipun Koko Prabu Raharjo sowan kula kemarung langkung rumiyin. Kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk sahandaping pepodo paduka Koko Prabu. Yo kadangipun Kakang tak tampa ndadekake bumbung penggalipun Kakang. Kejaba saka kuwi Yayi Prabu Alwomo Suro apa dene Yayi Prabu Supirukma. Ana dawuhmu apa? Oh, ana dawuhmu apa Koko Prabu? Marmane jeneng sira sakurune ingsun biji mangarsa. Bebasan adoh ingsun awit raksa tak raketake persasat. Kaya sedya tak rangkul rangkula merga kalenggane iki mapan ana ing Purayogung negara ing negara ngendi lali aku caritane mau cilik-cilik. Kulon nuwun. Tak rasane dadak kaku kulon pun barang Kang Agus blus tematem mlebu ngono wae. Iki sapa kok teko-teko keri iki sapa? Kula ngabdipun togok diwaji. Kula pun bilung. Oh, togok bilung sajake keri merga ora do melurun 200.000. Yo, marmane iki padha tak biji mangarsa merga pancen ana rembug wigati. Ingkang kudu tak andharake marang sira sakloron Yayi. Ana dawuh apa Kakang? Kula kang saka iku padha wigatekno ning murih Wijang Satolotala nggonira padha nampa pengendikanipun Kakang. Ingsun keparengake supaya nyaket ana ngarsanipun Kakang Yayi. Iya kula nata ningkang ngestahaken dawuh Koko Prabu. Leng-leng rambyang ningkang Driyo Liriwang Candra Katawengan Ayo genten nang sulo sumo ing tias kadure
wiwitan lemut kapiatane Arjoko Blaiblis Klaknat podo cek-cekan Yayi, Yayi Prabu Alama Sura. Kula dawuh apa, Kang? Nalika samono jeneng sira Yayi nyun idi palilah marang pun Kakang. Supaya nalika samono jeneng sira ngetekake teteki ana ing kayangan ngukir pidikan ya ing kayangan Dandang Panguri. Nyuwono ngersane Wang Batari Durga banjur sekirane yen wis paripurna nggonira mahas ing asamun ngisep sepining Supana apa sekirane ana dawuh utawa wangsit ingkang ditampa Yayi Prabu saka ngersane Wang Batari Durga mula bener becik luput tumuli matura marang pun Kakang Yayi kadanging pun Kakang. Iya Kakang, kalamun wis kalilal matur aku bakal matur apa kang dadi naliko aku ngedekake semedi. Apa wis kalilal matur Kakang? Iya piye, apa ingin dadi dawuh Wang Batari? Naliko semono Wang Batari Durga wis merepeki anggonku Topo Broto mbadharake anggonku Spedi. Ya, bareng wis sabet jagung karo aku. Batari Durga paring dawuh. Menawa dina iki para kawula utawa para titah ing tanah Jawa dina iki lagi nedeng ngenengake sesaji kang sinebut sesaji Siroma. Ose, sesaji apa? Siroma. Siroma apa Siroma? Siroma kakak. Wah, aku kok lagi krungu sepisan iki tegese piye kuwi? Sesaji Siroma kuwi sesaji siam ing sasi Ramadan. Siam kuwi poso Ramadan kuwi sasi tegese sasi poso ngono to. Iya, Kakang. Ya mbok menawa ana dawuh sak liyane kuwi ngora gage aturna meneh. Bang matura kowe. Ya mbok menawa Yayi Prabu Supirama darbi atur utawa pamrayoga piye. Waduh nyuwun pangapunten. Rikalanipun Kakang Alwamasura menika talak brata namung kemawon kula malah tidak mancing. Oh. Dados kula mboten derek talak brata. Dados ingkang gadhahi wangsit menika namung Koko Prabu Alwamasura. Wah, yen ngono hayuh lelakon iki becik ayo diunceki bareng-bareng prayogane kepiye, Yayi? Nggih, Kakang. Yo, piye? Sabanjure Wang Batari Durga paring dawuh. Menawa ing ripalangga iki Wang Batari Durga utawa Jawata bakal nurunake wahyu utawa nugraha. Ya. Ingkang wujud sapa sing nampa nugraha iki bisa urip salawasi. Bisa panjang yuswa. Ya. Adus bondo donya lan uga bakal dirompo dening para wanita. Oh ngono. Iya tegese awake dhewe supaya bisa hanjaying dawana ning saranane kudu ngriduh para titah ingkang padha nindakake poso kuwi lak ngono to. Iya Kakang lan banjur dawuhe Wang Batari Durga. Kowe kalawan aku bisa sembada antuk nugraha kuwi mau yen bisa
merjaya utawa bisa ngiri godha anggone padha tapa brata wong tanah Jawa kakang. Sumangkah anggro srusumbar keter pater bumi kunjing. Penyune kumambang wing mren ku maludhuk guntur gatuk lindu ping pitu sahari Ayo to aku lagi wae arep dawuh satu goro toko karo Trembilung Soro itu kimbok yo podo matur caos iku pertikel. Bawa ki matur to Kang? Nuwun sewu Diwaji. Yo piye kok? Niki mau niku kula jane nggih ajeng matur ning lambe sampean pun bacut mengo. Tadi nggih mboten tadi sida matur. Yo piye tak keparangake. Nuwun sewu. Menawi to paduka menika badhe gayuh Nugroho ingkang wujud sinebat kalian rayi paduka menika wau nek kudu nganggu paten pinate utawa kudu nganggu ngrusak niku kula kinten kok mboten bener lalu ki mboten bener niku pun tebih saking angger-anggering Nugroho sing bakal ditampa rak ya ngono to lho. Ora, ora setuju aku. Ora setuju. Nah, aku ya setuju karo Gusti nek awake dhewe. Bisane urip awake dhewe ki tentrem mulya, kemul bondo donya ki mau ya. Kuwi lelakon apa siroma? Siam Ramadan ki kudu dijugarake. Lho ngono. Lho ning ngene ya. Lho kuwi ki ana nek sing ngomong kuwi gawa berkah, ya ta? Gawa berkah ki ra liyane. Nek tumrap dalang karo Wiyaga ora ana berkahe. Mergane dalang Wiyaga terus ora mayang. Dobrak. Ora ngene ya. Ora mancing kayu watu ki mau. Ngene lho, Lung. Ngene. Piye? Tegese wulan poso kuwi janjane mung kondho negeske anggone prihatin. Ngono. Ora terus padha ngresula le ora nyambut gawe, ngresula le ora mayang. Kuwi kleru. Tegese Gusti paring dina poso kuwi kon ngistirahatke weteng prihatin pikiran prihatin nafsu pokoke netor karo hawa patang perkara. Aku nek sing bendinane ora iso prihatin, kamangka uripe ngene iki prihatin terus. Prihatin nek mergo kahanan. Lah iya ki mau kok. Nek aku pon dianu mawon, dibrasno mawon. Ora apa-apa. Gini ku nek ajeng gugu kalih mbelu nggih monggo mawon ning nek gugu kalih kula nggih niku wau. Ampun ngantos kados ngaten mergo niku pun lerang angger-anggering Jawata ngaten Gusti. Oh lah dalah wis. Tak kira yen kaya ingsun kok kaya sarujuk condong apa nyeng dadi ature Trembilung Soro itu. Tenang ra. Gugu. Lah mergo siji-sijining srana supaya awake dhewe bisa anjayeng bawana. Sranane ya kudu ngiri godha wong-wong sing ana ing Nuswa Jawa. Ah cocok. Digir godha. Dijugarake nek perlu. Nuwun sewu wong jeneng bondo donya niku kabeh niku mung titipane sing gawe urip. Ngoyak kaya ngapa nek durung dadi rejekine nggih sampeyan niku ajeng lenggek-lenggek. Le ngoyak nganti kasatan napas niku ya ora bakal kecekel. Ning urip ana Majapada ki sing dudu golek ya mung mukti Nyakrawati mukti wibawa keceh Brana Pidhis. Oh nggih pun monggo, pokoke tunggak dadap ora arep melu garap, tunggak waru ora arep melu-melu. Wis ana pangan ya kula melu mangan ana banyu. Lah wis cukup ngono kuwi. Ora sakakan gunem sing tanpa guna. Nek pancen si Adi ora sarujuk marang pun kakang wis sakaremu metu saka rombongan kene. Ning nek pancen sarujuk Yai Prabu Alama Surapadini, Yai Prabu Supirukma. Ingsun ingkang pinangka dadi
makutaning praja ning kene dawuhku marang sira kabeh. Ketapno wajabala kanthi sikep gegamane ngayuda tumuli sebar nang kiblat papat lor wetan kidul kulon supaya ngiri gudha marang wong-wong ingkang padha urip ana ing nuswa Jawa. Mundi dawuhe Kakang Prabu, aku men bakal nayogyani nindakake dawuhku Kakang Prabu. Kawulana nono linggih Kakang Prabu kepareng kowe ingkang rai madhal paselan. Ya, menapa iki dados dawuh padha. Wajabala kabeh wae supaya disiagake. Patang penancep sak panekare disiagake kabeh tumuli rasa dadak sing padha surut ing ati-ati budhal dina iki uga. Settingane iki kleru ya. Piye? Wis sing tuwa ki iki. Nah. Ayo sing ngoto kaya kepiye? Goblok kowe sing
Lade iki nyosok ya. Aku ya ora briefing sik mau lho. Ayo karang ya nek ming ketemu langsung ora nganggo latihan iki ya ngene iki. Iya. Nih aku seneng kok ya. Iki dinggo cara niki dinggo kekumpakan rasa dalang. Ha ora? Bener, bener. Bener jenengmu sapa? Eh? Jenengmu sapa kuwi jenengmu? Aku. Aku jenenge sapa ya? Bojoku Orisa. Orisa Catur Kuncoro. Bener-bener. Ning aku merasa bombong aku rumangsa mongkok. Nek adat sabene sing jenenge Klir Telu, Dalang Telu maju bareng niki mesti terkonsep. Paling ora nganggo naskah, paling ora nganggo balungan lakon. Iya. Ning bengi iki jan wah, jan luar biasa. Sing paling luar biasa adegan pertama. Paduan pertama kompak rasane kecekel kabeh. Kecekel kabeh. Elok. Antarane iki Geter, Ki Agus, Ki Aneng, Ki jan kaya tunggal sak embok. Suluk we kompak e. Ya. Ah iya. Aku nangis ning ngono haru aku. Ayo. Dasare yo sastrone yo apik. Weh wis. Dramatikane yo apik. Wah, cepeng sabete yo luar biasa. Wis kiprahan iki nek ora lek Geter terus rasane kecekel. Ha iya. Ngiprahke buta ngono. Nganti obah saikete. Iya. Rudal rukun dalang, dalang Jogja. Yo mawis diandharke nang ngarep. Heeh. Mas Toro, Mas Yusuf Ansor. Kowe iki yo mangsuk ora mung klempas-klempus wae. Kowe iki leudoti disudo kowe. Napasmu kena mung kowe tak sudo iki wae. Dumek senom njuk leudut. Ora apa-apa karang Yusuf iki kan ndrung kaya awake dhewe. Nek dhewe kan duwe bojo. Nek Yusuf kan yo nek umpama Yusuf iki arep garapi senior-seniore yo urung wangun. Urung wangun. Ha yo. Ya ora apa-apa ning kan. Ayo to, Sok. Ha nggih, nggih niki anu kula ngaturke kula nuwun nderek gladi wanu bilang tepang yo arep bengi niki kula mengge genep-genep carane rak yo. Yo ora kok ora nggo genep. Weh, nggo genep-genep yo mergone iki dhewe viral. Oh iya. Ha iya. Mergo dalang terviral iki rak. Terus sumbangane akeh dhewe. Nah, kula iki nggih mengge genep-genep konurunan 1500. Lah. Nah. Tenan ora kuwi kowe. Lah jenengan sing ngendika ta? Nah. Berarti nek kowe urunan 1500 sesuk lemayang ping 7, Sob. Lengen nyak. Sak mayang 200 kok kowe bayar 1500 sesuk ping 7. Mboten ya kula mung urunan 200 kok ya mawon kuwi ya. Nih, Bambang saya... Bambang Wiji mau sing 2 juta aku nulung. Oh, 2 juta. Mm-hmm. Iki tak gawe aturan kok iki dalang sak barakane dhewe. Heeh. Sak pengisor kuwi tak gawe digawe aturan di rudal. Aturane setiap mayang pajak sapa sing payu mayang pajak 20.000. Wah ya, kuwi apik kuwi. Nah, mulo aku ya sesuk nganu Mas Toro ngrekoso iki. Ngangin jatah iki. Ha iya. Iki pemerasan kok, Men. Pemerasan dalam pakeliran. Ya wis ora apa-apa. Jika tajuk utawa tema Safari Ramadan. Safari Ramadan. Ngebiar. Ya dasare pancen iki sak liyane rukun dalang Jogja kuwi ya ning ana sebab lan musababe. Ya. Musababe iki ya pancen dalang-dalang do gabut kabeh. Heeh. Kula terus digaweke kegiatan. Ha iki coba ra Ramadan rak sing teko paling wong telu. Iya, payu kabeh. Mergane ngono ne ya wis ora apa-apa iki sebuah momentum sing sangat luar biasa. Nggih. Paling ora kanca-kanca iki iso do mlumpuk, iso do gojek bareng, iso do ngumpul bareng. Ya. Perkara bentuk sajian iki wis engko dipikir karo mlaku. Wah, nek sajian iki rasa digagas. Iya. Iki sajian iki wis penting ana wayangan, sing penting kumpul-kumpul. Iya. Nah, ngono kuwi. Ya, Sob, kowe ganti omong, Sob. Oh, Sob. Ora mung ngudat udut wae. Lah kula mung idem kok ya lha ngomong apa. Wong mau mun diaturke teng ngajeng. Heeh. Ujube Safari Ramadan rukun dalang Yogyakarta niki dalu niki diklumpukke kabeh dalang sak Yogyakarta mriko srawunge kajenge men saya remaket, kula ya saya kenal kalih para senior-senior kula termasuk Pak Catur Kuncoro. Iya. Sebab nek menurutku ngene. Aku ya sithik oke ana rada ana pengunek-unek. Kepiye? Ya kuwi ngene lho, Mas Toro, Mas Yusuf. Nggih. Dengan adanya event rudal rukun dalang Jogja iki ora membatasi iki dalang Bantul, dalang Kulon Progo,
dalang Gunung Kidul lan sak panunggalane. Nah, sebab sawetara wektu kuwi anane sing jenenge ana pepadi Bantul terus disengkuyung nganggo danake istimewan ki cok kadang kala ya rada ana sisi kurang prayogane. Ya kuwi nalikane nek Bantul kudu limayang neng Bantul, Kulon Progo kudu neng Kulon Progo, Gunung Kidul kudu neng Gunung Kidul, terkotak-kotak. Nah, akhirnya dalang itu menjadi terkotak-kotak. Nah, dengan adanya kaya ngene iki iso mengembalikan roh utawa spirite dalang-dalang ya kuwi silaturahmi. Ya. Mula iki dalang-dalang sayojo iki dibentuk rudal Jogja, ngeta. Ya. Ya dasare aja. Heeh, dijenengi rudal mergo sing lakoni dalang-dalang. Dalang-dalang. Iki ana lagune. Iki mau wis tangan. Rukun dalang, yo. Ayo sindene, Ayuli. Rukun dalang. Nah kuwi ubu lagu iki jenenge iki bawa. Bawa. Bawa ayo. Rukun dalang. Ya. Iki rukun iman apa rukun dalang to, Kang? Rukun Islam. Rukun Islam ya. Rukun Islam. Sesuk gawe lagu rukun dalang. Iya. Tur ya jumbuh karo sing do nglakoni ya lanang-lanang dadi jenenge rudal. Ulah nggih. Roket. Ha iya. Sesuk nek dalang-dalang wedok nganake ngene iki ya aja jenenge rudal. Lah nggih. Apa kira-kira kuwi? Terwelu. Ayo jumbuh nek sinden-sinden nganake perkumpulan ngene iki ya gawe nek lanang rudal. Nggih, nek wedok nek sentri. Nek wedok ya apalah kono sing kira-kira iso gawe nafsu ning para wong lanang. Ya ora apa-apa jar. Lah nek ngene iki arep adol apa wong sing nggone dalang-dalang kabeh. Lah iya. Aku arep sabetan kudu digrik urus sabetanku. Nah, iya. aku sing digrik ndek. Tak kira ki nek arep merendah apa kok piye ngono, Mas. Iya. Wis meneng kabeh malah ning kene. Dadi ngene lho sop nek jenenge kelir telu ki begitu aku nyerot udut, kowe omong aja meneng wae. Lah kono udut aku ya udut ke. Udut ki aja bareng-bareng. Oh iya. Diselani. Saya diselani tembang ana sinden pirang-pirang. Iki dasare iki ana apa sindene cacahe jiro lupat mon jiro lupat. 10 6 7 8 9 sindene 10 13. Telulas ini urunan nelulas sewu ngono ya. Telu songo. Telu songo wae iki ya. Nggih. Dalang Sena ya ngreleng, pokok ngreleng ngelef, Gatot Jatayu ngelef, Bali Budaya ya ngelef kan. Ya, aku dhewe channelku ya ngelef. Weh, channelmu ngelef. Lah, remangsane. Waduh, channelku ora takon melu ngelef mau ya. Aku channelku di live dong. Buka ik toro malah skandal lho jenengan iki lho iki nganu iki ki catur iki dilalah ya ana sinden sing isih cilik nggih saka tlatah Temanggung iki anake adiku Gunawan ketua pepadi Temanggung. Oh Mas Gun Temanggung ya si merenges. Endi bocahe? Eh? Endi bocahe? Eh? Wereng. Isik bener iki to? Merenges. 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 Heeh. Iki bocahe dianu. Nggih. Ayo merenges yo. Turuk. Pop. Oh nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Para Ki. Ki sapa? Yusuf. Nggih. Lan Ki Catur. Iya, sugeng dalu. Kuwi ora Ki, kuwi Mbah Catur. Wis tuwa. Ngundak Mbah Gusi tok undang Ki. Iya. Engko didim kowe sesuk. Tuwa ning ra ditebas-tebaske. Nembang apa no? Nembang napa? Madhep mburi wae ya madhep mburi ngopo? Dinontong dalang-dalang dhewe kok. Pis.
Nah, iki si Tatin Roy Lisa yo ning kene. Mengko kon melu gayengke. Nggih. Nembang apa, Dik? Merenges. Nggih ngaturaken podhang kuning mawon. Podhang kuning wah jubuh, jubuh kalawan safari Ramadan iki. Jumbuhe hubungane apa kok? Podhang kuning karo safari Ramadan. Jumbuhe iki ngono apa? Lho, kan mokel iki nganggo podhang kuning. Krungu manuk podhang batalan. Sop. Tur aku dhewe iki ya gumun lho, Sop. Pripun, Pakde? Ayo kok Toro iki nggawe tema iki kok apa jenenge iki mau? Rudal. Dudu sis nganune? Candrapasa. Candrapasa. Nggih. Ayo kok njuk rumah sana iki dhek iki kaya njuk suci-suci ya. Kadani kok kula dhewe ya bingung kok iso dadi Candrapasa niku tegese piye. Wong wingi sire niki Rudal Jogja niki. Niki asline mboten ajeng Rudal, ning ajeng Dajjal. Apa? Monggo dalang-dalang yang kinten-kinten saged ngendang Jaipong, kula turu ngendang Jaipong, nyuwun berkahipun ngendang Jaipong. Pak Edi Suwanto monggo. Weh, payo kebangetan kok yo. Weh, nom-nomane Pak Pondo ki mbiyen ngendang Jaipong lho. Eh Wahyu mawon, Wahyu, Wahyu. Heh. Wahyu. Oh, Wahyu yo, iki mau tok. Ayo, yo Wahyu. Mas Wahyu Prastowo ini. Wahyu Prastowo yo. Tutuk, tutuk, tutuk. Isa sadek pengendang kok dhewe kaya anggape kok bintang tamu. Iya. Ya. Yeah. Dibawani ora no? Nggih. Wae iki. Iki lho. Ngene iki bibit-bibit unggul ngene iki. Wah, rambuté kaya super mi. Ampun ngece lho jenengan iki. Kowe kowe iki rangi, iki ra ngece, Pak Catur iki ra ngece. Lah pripun to? Nek kowe iki kelingan garwane Pak Catur. Lah napa rambuté kaya kula ngene iki? Wah, persis ya. Ngono kuwi, ampok dulurne bali meneh ngene iki. Ayo. Iki bojomu melu ora? Ora. Aman berarti ya. Aman, aman sejahtera. Yes, aman ya. Terus sasi poso ngene iki nek biasane kan malam apa ngono goleki Lailatul Qadar. Aku jarene nggon aku nek gelem. Apa? Kuwi anggere dolane nggon aku nganti digaweke wedang karo bojoku. Wah, kuwi padha dene entuk Lailatul Qadar kowe. Aku kerep nglakoni kuwi aku. Aku biyen nek dolan rene ora ndek wektu aku. Bengi dolan-dolan jam 10 kae aku isih jagongi terus bojone sekolah jero wis mbandemi apa-apa kae klopak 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 aku tetep nekat wae aku tetep ngajak ngobrol njuk nyetel radio seru banget aku tetep ngomong terus saya seru aku yoan suwe-suwe dilokke dayo ora ngerti aturan iya wis padha wae untuk Lailatul Qadar iya iya ayo nak ayo ayo rukun Nadian ayo Nadian wujud temong paksi tangtung-tangtung wus terima kasih untuk Kecubung Sakti yang sudah memberikan wedang luar biasa iya yeah, Kecubung Sakti terus Kecubung Sakti ini nggawa wedang ketok semu banget ya nek nabuh kok ora iya. Waduh. Wes. Sengkok. Kaget aku nok. Pita suarane iki durung stabil. Ya tur gamelane barang larasane dhuwur. Iya. Karo cita-citane Yusuf kuwi dhuwur gamelan larasan. Apa malah ora laras tuh gamelane. Alus manis nang sa. Sutradara. Ganti iki wae. Gue Yusuf baik ki, angel nyorok ke limbuk ki angel nak gue. Ada ada. Gue
dadah. Dung panggil lincah-lincah bae. Ibu. Ibu bunga hingga tiku. Ngatur nuwun Pak Gadot. Kabeh kok salah siji bae amen anu kok langsung do to jarene kan saling mengisi ngono ki kaya spontanitas ngono ya iya heeh malah dadi kaya titir ning kok malah dandani lawang ayo eso awan eso awan Thank you.
Iki orangnya siki Syekh Prunane iki Gondo Suharno. Oh, iya. Eh matur nuwun Mbak Renges. Nggih, mangke menika wonten saweran nyuwun menika kula titike Pak Dimargi Bagong mangke monggo. Mas Toro, Mas Yusuf, nggih. Menika wonten Nawala. Nggih. Matur nuwun Mbak Renges. Nggih, matur nuwun Mbak Renges. Wah, jan esuk calone mbok isi. Wah, calone ngibat-ibati iki. Iki dindila lagi pengrawite ya dalang kabeh. Ya kok sik tak maca layang sik kok ngono. Oh iya. Niko dapat salam saking Pak Bambang Basarnas. Wes Pak Bambang. Ye, perjalananipun nembe nderek left. Wah, yes. Lan menika wonten saweran 1 okay. juta. I love you Pak Bambang. Weh. Pak Bambang, matur sembah nuwun. I love you Pak Bambang. Nggih, menika terus. Kok namung 1 juta Pak Bambang? Ayo. Niki kula entek 50 juta niki. Weh. Menika napa engko kalih negari Nusakarna. Oh, catatane lek geter mau iki. Mbok menawa lek geter ya arep nyumbang pira ngono kok dibuk. Aja, wes. Uripe wis rekoso sana. Wah, kon nyumbang. Iki pengrawite ya dalang kabeh. Dalang kabeh. Wah, sing gender ya dalang. Sing gender dalang. Dasare guru. Wis, iki bareng usah asik Wonosari. Oh iya, lok. Edian. Mas Sri kawan. Wow. Sri ki rejeki, kawan ki kanca. Kanca. Iya. Rejekine kanca peken kabeh. Rejekine ditum kanca-kanca. Iya. Sing ngendang kuwi ya Mas Anang kuwi ya dalang kuwi. Dalang. Iya. Ayo. Terus wah, sing ngendang Jaipong dalang sing nyaron dalang. Sing nyaron lambimu dalang wayang suket. Wah. Dadi ngarit wae. Iya. Sing ngegong ya dalang. Weh, sing ngegongi dalang anyaran kuwi. Iya. Yeah. Dalang saka Pakualaman. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Iya, Pak. Nika sing ngangge beskap nika. Endi? Wah, sing mengke kae kuwi. Oh, sing mengke nganu. Ya, suluke sing ngengke beda nek adewe kan Sigrobolo kang tumingal. Nek sing mengke kae suluke beda. Piye? Iku. Alamat. Jadi ayo kemajuan kok ya. Iya, kolaborasi antara apa? Seni Jawa karo ayo, apa selamat agama karo budaya iku kudu dadi siji. Iya, agama tanpa budaya iki ibaraté wong budhek. Nah, budaya tanpa budek. Agama iki ibaraté wong picak. Nah, ngono. Dadi kudu menyatu antara agama karo budaya. Saling mengisi. Ayo kaya sing nabuh peking kae, kaya wani wis pelok bareng Mamedane Joko Lodeng. Ndhuk piye? Nek dhewe piye? Pranyata sasmita gaib. Ora apa iki? Aku kok lali to. Kok goblok banget aku saiki. Pranyata sasmita gaib. Iku. Ya. Eh sapa meneh iki? Iki Elisa. Coba Elisa aku krungu ambu-ambune Elisa Rutatin. Anu, diaturi munggah. Oh, ya Kang Sen Rene. Apa Elisa udah datang? Belum. Wih, berarti engko ning sahur paling. Goro-goro. Goro-goro iku pas ke sahur. Ya, engko goro-gorone wah dalang top kabeh. Wih, iki Gondo iki, Bambang iki, Keswan iki jangan beranjak karena perut Anda akan dikocok. Bukan cuma perut Anda yang dikocok tapi manuk Anda juga. Poso-poso lho, Di. Mula ya neng TikTok deh terkena banet ya cangkeme trocoe kaya ngono kok. Mula dihujat netizen. Nah, iya, mula aku neng TikToke kena Kicatur Kuncoro banet. Lah ya to neng TikTok dibanet neng YouTube dihujat netizen. Dihujat netizen ular kuning. Ya ora kapok-kapok sih aku ngopo ya aku. Ora. Lah sing penting semangat kok. Ya. Yeah. Iki ana sawaran meneh ora ngono namun ana layang ora. Ora ana. Gegek tok untret. Sik. Wis ben tok iki meneh tok iki. Menika saking penggemar Yusuf Ansor. Weh. Oh iya. Mosok penggemar Nyumun. Yusuf Ansor. Sedayu, sedulur. Sapa sedayu ki apa? Sedulur Yusuf Ansor. Ata? Sedulur Dalang Yusuf. Dalang Yusuf kok ora nganu ya. Menika nyuwun ingkang nembang Mbak Saras. Menika wonten yeah.
saweran 1,6 juta kalau titik Mas Yusuf Ansor. Ranu lho sok ora. Tembange apa? Tembange. Niki terserah menika. Menika nyuwun. Oh, terus ora ora kita terus ndelok. Iki notasi penghijauan. Iki kudu ora. Apa iso entuk ukara kuwi mau? Ora-ora kok niki nyuwun Mbak Sarah Kiroah. Oh. Langsung kobong gelungan. Idola para pengrawit itu adalah Mbak Saras. Iya. Panggung tanpa Mbak Saras hampa. Iya. Aku ora semangat kok aku. Iya. Ora iso mbayangke werna-werna aku. Sensasine iki. Ana Mbak Saras, ana Mbak Bella, ana Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Ayu. Terus Mbak Okta, Mbak Bila, Mbak Titan, si Mulindas, Anis, terus si alah sapa kuwi? Coba jenengmu kuwi aku lali. Oh lala. Nggih. Sapa? Ana Mbak Ipek barang. Oh iya. Sapa? Topek. Oh, Soptek. Kuwi mbok sing wis ra apa. Nek diujat nek diten menaku sing diujat. Ha iya. Aku saya kurang diujat teh aku. Iya, ora apa. Nggo nglebur dosa. Heeh. Ya. Ayo sapa sing sik kon maju nembang. Sapa? Oh ya enak aku yo tetep idola kita dua orang. Yo reh ning sidene pirang-pirang yo mboko loro apa mboko telu. Ayo no. Saras ngedekono. Saras Oriza sama Bella. Ayo maju. Tung. Ayo di-spot. Spot. Pot. La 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 le la le la la le le la le la le la la le mana ini pasukan SMKI masih pada semangat? Oke. Masih semangat. Isi Yogyakarta semangat. Isi. Lumayan semangat. Iya, aku iki nek delok siswa-siswa SMKI saiki seneng kura jamak. Aku yo seneng ya. Siswane akeh banget. Akeh banget. Jaman awake dhewe mbiyen murid-e mung telu wae ora tau mlebu. Wah, nyabun terus dadi ora. Sing paling judek ngomong aku iki mbiyen Pak Gunawan kae. Pak Gunawan? Lah mergane wah ya beling-beling kabeh telu kuwi nek lumrah iki sing jenenge wong sekolah iki kan goleki gurune. Heeh. Aku ya ora gurune goleki murite. Aku ya kerep digoleki ro Pak Gun kok. Dijak mendem bareng kalau kae. Wis wis mendem ngono kae njuk ning kantin njuk kan. Iya. Njuk ngepil bareng. Aku iki Pak Gunawan iki guru paling penak dhewe. Penak dhewe. Paling penak dhewe. Masa arep pelajaran kok cah iki mek pelajaran apa cah? Ngene ora guru manut karo murid-e. Manut karo murid-e mentem yo melu. Ora usah pelajarane Pak udut-udut tengene Pak. Lho yo ayo udut bareng ning kelas. Udut bareng ning kelas. Yo Pak nyimeng yo Pak yo. Yo. Ayo. Iki jan nyenengke tenan mugo ana guru-guru kaya ngono kuwi do betah sekolah kok. Ha iya kuwi sesuk sirkawan kuwi yo heeh sirkawan kuwi wis. Iki wis mulai nggawa AO terus nek mulang. Ora ya. Iki do rembukan apa sinden-sinden ki malan? Piye? Ya saiki sinden mengucapkan selamat untuk rudal. Launching rudal yang launching pertama. Launching rudal. Semangat. Ayo cah bareng-bareng. Yo, siji loro ayo cah. Yo. Semangat kagem rudal. Mugi-mugi semakin kompak remboko. Tahun depan bisa kayak gini lagi. Amin. Bulan depan atau tahun depan? Bulan depan. Dongamu ki Mei ki bulan depan. Tiap bulan. Tiap bulan. Nek bulan Ramadan. Lho kabeh ki tiap ono ngedoki datang bulan kuwi kok. Moga-moga rutin ya toh. Ya. Nah, iki gandengi rutin iki sindene tak jaluk tulung iki kabeh. Sambatan gelem ora?
Lah nek wis mangkat yo genahne gelem to. Oh, sumpah demi Allah. Doan. Sumpah demi Allah. Bahaya iki. Lah nek ora gelem kelak yo ora mangkat to, Pak. Wah, iya yo sok mangkat ya tanggal 10. Genah kuwi. Genah 10 Mei yo Risa yo sayangku Risa. Mbah aku nek weruh Risa iki njuk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Niate nek sampean iki sapa-sapa tok weruhi ngono kuwi apa? Ayo kowe barang. Jare saras terus Risa kok sapa meneh. Ora ngono ya dhewe. Aku nek bela ora basah aku bela iki. Nek lene napa? Lah ngopo lah ngopo kuwi ngopo to kuwi bel. Kok seri ngono lho nek karo aku iki. Ala-ala matamu kuwi. Lah Toro ki aja kok sing wong wedok. Jahat tenan ya. Lah ngopo wong Bela ya ayu. Iya. Iki asline apik. Lah ngopo kok emoh. Ayo coba kowe nakone iki Yusuf piye Yusuf? Sok kowe nek weruh Bela ki rasane kepiye sok? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah ya piye kok mengko. Wis le udan malah. Takon oleh aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi iki. Ora usah diutarakan selatan kan. Oh iya. Utarane wis ana ngene. Oh iya. Yusuf iki ngerti piye nek Bela piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Aku ngrumangsani aku rung gatuk kuping kok, Dik. Apa? Kowe kok rung gatuk kuping. Kuping macan apa sing rung gatuk. Ya, ayo lakune apa? Yo, lu ayo kan menghibur para masyarakat. Yo, menghibur, ini dalang-dalang kafe lah Mbak Sanes. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Merti desa. Sedaya dalang yo ngayop yo karto. Iki urung kabeh ya, Pak. Pun kabeh dereng, Mas, Pak. Belum, ini banyak ada yang punya kegiatan. Terkendala dengan hujan juga mungkin ya. Ini hutan ora tapi ada kegiatan. Aku mau udanan lho, Pak. Kok toh? Kademen berarti. Demen. Sopo sing arep nggih kehangatan. Sopo ya. Piye po tak mampir ning Dringo po? Mampir ae. Aku ngene iki men aku iki memberi semangat pada anak-anak SMKI. Ya. Biar anak SMKI itu nek melihat Orisa terus bisa nah. Pikirannya iso refresh gitu ya. Bisa apa? Bisa apa? Maksudnya gini, besok kau nyindeni Mbak Orisa. Oh, ya nek caca SMK iki wis do mengalami pubertas wis. Ya. Wis sak gedhe-gedhe. Tegese iki ya wis akhil balik. Akhil. Lah iki saya oleh saiki, sik mekeng iki to temen. Anu nek tersangkane iki. Oh nek sing mekeng iki wis ora wis wis ora. Eh, udu saya mekeng ya Allah, sori. Iya. Mbah, ngapunten. Eh, nyaran iki lho, Pak. Sing mekeng kuwi wis wis ngapunten ya Allah. Wis sasri. Wis nutupi baban hawa songo kuwi meperhardani kanepsot. Iya. Ha ya paling-paling ya nyabun mik. Wah, jan. Eh Mbak Sa, aku kok ki ngematke Mbah Sri ning Uma Umi wae sing ngono apa ya? Tak kono. Dongo napa? Anu wiridan. Oh, ngono. Men rudal ki sukses. Iya. Napa leres Mbah Sri? Oh, leres. Aja wani-wani kuwi. Walat. Walat. Kuwi ketune dibanting udan watu. Udan linggis. Kosong kuni ya. Medeni ya toh. Iya. Siji ketune Mbah Sri, loro ketune Aji. Aji sapa, Pak? Aji Kemproh. Malah macak kaya Jenderal Sugiman. Jenderal Sugiman sapa jenenge? Sinten-sinten? Jenderal Sudirman kok Sugiman. Aji Kemproh. Lu macak jan wangun tenan, nyenengke bocah kae. Oh, aku mau pangling sik ning mburiku mau toh. Ibu mau kok brengose sak tai-tai kae lho. Iya. Sian bocah kok. Apa lagune? Tembange apa? Sop, kowe kan njaluk tembang apa, Sop? Kowe, Sop? Lah, ya kowe njaluk apa? Sing anu sing Pak Bambang mau ngresake napa? Pak Bambang ora ngresake apa-apa. Pak Bambang iki pokoke ming memberikan support dan salam dari Pak Bambang. Iya. Apa juga anu nyaosi Pak Bambang apa Mbak Orisa? Sing gayeng-gayeng mawon. Langgam siki. Ah. Iya. Manut Mbak Bel. Apa Bel? Apa Bel? Iki kan gandeng wulan suci to. Heeh. Dipun paringi pepeling nggih. Jumbuh kalih wulan iki. Wah, kuwi gathuk kuwi antarané wulan suci karo rudal kuwi ana gandeng jenenge. Gathuk. Nek gathuk nek karo Pak Toro iki. Kudu eling marang rudal.
Jumbo. Yo, dibawani. Rukun dalang. Rukun dalangnya nggih ra bayaran rukun. Ra bayaran ana dite. Oh, seneng-nengane ana dite doan. Bocah ana dite geger. Ya. Ayo saka bilang. Ayo saka Orisa ding Nas. Orisa. Rukun isan kang limpabuh niki wih nek cara kualitas suara Orisa ki nganu jazz jazz jazz. Ayo simbel jazz ngono. Niki teng kalih-kalih napas tunggal. Heh. Teng pisan apa pisan? Pisan wae pisan aku. Pisan pindho ki wis ora. Wis ngalah ming. Wis ora ngangkat. Pindho wis. Pindho ki nek iki seriusa. Seriusa. Metal. Seriusa. Bu, iki sih bela apa bela? Aja pada dangdut. Yusuf, sing ngomong Yusuf kudu aku lho iki. Yusuf mau ya weruh kancane awake dhewe jaman semono tinggal neng Prancis Mbak Sasa. Sasa. Wow. Apakah Sasa Sasa Charlotte Malet masih di sini? Mbak Sasa masih di sini? Sasa. Saniem. Sasa. Oh itu Mbak Sasa di sana. Ah masih di sana.